Terus iya oe oe ae ae so ae ae la oe
Lon-lonan laku tak derekke to. Ya mang kaya apa lon-lonan. Oh, hey. Lon-lonan aja kempungsung nggonmu padha makarya no. Coba kaya ngapa uni sawetara cos panglipur. Anjasmara. Adet. Oh
awan iki alhamdulillah hawane kepenak kanca-kanca nggone padha makarya semangat coba ngicipi Mbak Tina ingkang saking lalatan Kutha Karanganyar nah, coba yang apa kulane aja lali agamane ngono ya ngono Sagok jenengan Unik Widowati lolonan yai yaning talaga gamelan Nuning yai sawetara coba kaya ngapa meni ya Wang Ayu Siageng gati pri kanca pamati budaya bono kawan sigra manang brana kanca-kanca aja karenen gawe nggon kula mengku manut lakune kirapa kanca-kanca njoboke sasana kang ngono kanca-kanca ya ya kakak
sirange gur kaki minio manungsa kang nyata kang becik martabati sing dina diblong Manohara apa mang balene nah ya nak ya iya coba kaya apa wajiban apa kang kudu asangko momong putrana to bali wis mong mobil keke oke
wujute apa prasajana Joget tunggal rina wangi wadah pupuk wajiban apa kang kudu tak sengko ngomong putrana tabeles ngomong topel kenging iku nyata kewajibanmu Oi adule kakang kerepmu piye sing tak calon sumbang semu wae wujute apa prasajana Joget tunggal rina wangi wadah pupuk wajiban apa kang kudu tak sengko ngomong putrana tabeles topel kakang iku nyata kewajibanmu Saring jamun kadangi kuniran suara ketemu dadi pikiran guru lakune samiran manyar sewu kayuhan Alhamdulillah alamin antam ya syakirin antam ya imin antam ya fini mahu wa yukafi majidah ya rabbana alqandu kama yang beli andi min sultanik Allah tunpi walidayya war kamara bini syagira Allah tunpi walidina war kamara bini syagira Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabar wa qina kadzabar bi rahmatika ya arhamar rahimin wa asbunallahu ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal masir wa la qaula bilal ngadim rabbana zalamna anfusana wa tarkana lana kunana minal khasirin Allahumma syalamatan fitnina wa ngabiatan fi sajatina wa iyatan fal amina wa barakatan fi rizqina tawbatan fatulna wa maghfiratan Allah ya Allah senanta indal kisab rabbana la tusyik qulubana bandur innaka antal wahhab innaka antal subhana rabbil izzati amma yasifun wa syalamu mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
Rafiq firli walidaya wali jamil wal muslimin amin. Makaten ingkang saged kula ucapaken menawi wonten klentah-klentun atur kawula ingkang dereng kula ucapaken kula nyuwun dongeng samudra pangat sami tanpa winates cedhek caleng adoh lonceng cedhek watu adoh ratu. Makaten ingkang saged kula ucapaken akhir salam wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciu oca-acek mrica polo digawe jamu karepku tak gawe becek yen ditampa ala ya sekarepmu. Jenang selawatir kalen sesonderan apuranto yen wonten lepat kawula. Saya karya wula ngamita mangsa rawang sayektine wis saking bodho kawula. Kupat jangane santen sarung-sarung dilempit manawi lepat kula nyuwun pangapunten sampun rampung kula nyuwun pamit kula nyuwun gending kalian punakawan menika pepeling. Pekawis pepeling mangkih kula ingkang badhe ngaturaken Pak Samsu. Rening sedaya kala urut ya. Enten guru kula Panatacara Pak Mukmin saking musuh ngawur ribut karo pepeling ya engko bar donga. Para rawuh kakung putri muda werda minulya. Mirunggan mangke kalajengaken rampah-lampah tata adat widi-widane ingkang wonten ing mriki Pilangreja sanjanipun Ibu Juru Paes krobonganing pengantin. Namung anten Ibu Wahyuni mangke mbok bilih sampun ndungkap wahyaning mangsa kala sungkemaning pengantin sarimbit ingkang kepareng murba lolos duwung pangarsatama kapanitian nyanipun Bapak Suwarjo ingkang menika Bapak kasuwun samapta. Sangat rinangu dening sangya para tamu kakung putri gelaripun kadang Ponokawan ingkang menika Mas Dedi gegere panggung tak serahke kowe. Nek perkara ngisor aku, nek sing dhuwur kowe. Sumangga wekdal kula aturaken dhateng kadang Ponokawan sawetawipun. Sumangga nuwun. Pakromatan Danarasa lumantar prikandha pamati widaya katur bebis kalian kalanggah anggana raras mugi gangsar lampahing prikanca pamati budaya. Pragenjong Pak Pong Buk bengkok kali jodhe sapa ling gawe rut cekater. Hei ngger anakku ora dewa-dewa kabeh. Dewaning asmara Bathara Kamajaya. Dewaning banyu Bathara Bayu. Dewaning geni Bathara Brahma. Yama Dipati lan kowe ora keri temburu. Sendika dawuh, sendika dawuh. Sendika dawuh. Sendika dawuh. Sasmita sing tak tampa ngasapada dinaulun sing digawe iki. Ayo tata-tata tumurune ngasapada melu ndedonga. Melu ndedonga ngger muga pepangajape sembada kang jinangka apa sejane lulus kang ginayu ngger. Sendika dawuh kula dherekaken widodari sing ayu Bathari Wilutama Supraba lan kowe Kumaratih dodandana sing ayu ayo tak derek ketumru ning asapada kabeh kene. Sendika dawuh kene mangat bareng kene tasmu do selehno. Cek nang nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Winanto pakarmatan kunjung asanipun sesepuh wini sepuh ingkang kanggo wasturi dhateng pemerang Kotaman ingkang pates pinudi. Mugi katur kunjung asanipun para priagung para pangarsaning agami. Para priagung para pangarsan negari ingkang pantes tinulat dening lodasih kang sinubeng pakarmatan. Siwilasaning Gusti kang merbeng dumadi, Gusti kang maha suci. Kasugengan kaulijengan miwah kabagyan yuswa panjang.
Mugi tansah sinanding kajiwa kaselero datang kita sedaya. Wilujeng siang, wilujeng panggihan dalam sarencang keluarga Ageng Pamati Budaya campur sari ringkes punokawan mijil sang laladan garen asrama haji Dono Hutan Boyolali pimpinan Bapak Purwoko Sarjana Teknik Pertanian Pinoko Teknik Aransemen Adi Mas Ari Prasetyo kepareng Manembrono Casu Kepanglipur Kadi Habapar Iromo Langgam Roncong campur sari Mbak Billy Sowan Wakatang Main Kirang Subosito Kirang Toto Susilo Kirang Sopan Santun Kirang Anu Jumrono Urutan Samawan Tuantu Nyuwun Lumis Mangsoko Sugeng legahan Sugeng midhangetaken Mrikonco Pamati Budaya kalengga menika kenal salam mampu saking Mrikonco Pamati Budaya katuraken kang jumbuh kalian tuntunan agama kanca-kanca. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ya'dharu ma'asmi syai'un fil ardi wala bis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Wa huwa as-sami'ul 'alim. La ilaha illa wa rahmanur rahim. Ya Malikul Qudus, Ya Malikul Qudus, Ya Malikul Qudus, salam ya Mu'minu Haiminu Azizu Sabar. Ya Mutakabiru Kholi Umari Musawir Ya Ghafar, Ya Ghafar. Asma'ul Husna, Asma Allah. Salawat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, La ilaha illallah. Habibi
Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Nasanipun para priagung sagung para tamu kakung putri dahat winanto sukapasuki mugi sekecongken sami jengari kula lenggahan pakromatan dono solo mantar kanca-kanca punakawan ingkang kasepan panjenengan Bapak Purwaka lumantar Ibu Perias Ibu Wahyuni menika mitra kerja saking punakawan sinengguyung kadang-kadang video syuting Wahyu ugi setunggal paket kalian Ibu Perias Ibu Wahyuni datang kantun sound system setia kawan operator Mas Mr. Keceng kalenggah menika kepareng manem bronta suka panglipur ingkang jumbuh kalian swasana wujud tipun sing ongkos disi mat-matan kok gak iso Lah gone iya. dahar ya kepenak ya. Ternak ya lagi pisan iki sowan ning kene, Mas. Ya mulang go kenalan Lah iya. gelang alit gondal gandul Kok gelang cilik gondal gandul ki gondal apa? gandul dirungokke sik Piye? mapan ning lingan manggone neng kuping agemane para putri anting-anting pantes sing ibu sono dawuh anting-anting katur sepuh ben sepuh mugi jenjem sekecong ngene perlenggahan mangga buka teko siramu wong ayo mangga Pengantin mbang cempaka tangga mata saka seliramu lahir batin sineksen lintang eluku Gak semut
pari tansah gumantil ana jroning ati ali-ali dek mbak kuningan asam saya kelingan manuk kemang tak ning teng sawu bareng penak ya Mas Iya. ya jangan hei bang cempaka oh ya tresno nek semana yen ra nyedhik ning ati sepanduwun langgam anting-anting atur babis kalian langgah anggono aras mugi pinang Sang Tyayu mana kong sumungkem guling baboya yeman neman piratentik brantwaglis pun kakaang tadaruntik mandap saking titian sang Suba Manggala krit klampit berangkat kimpul Putri Ayu Putri Doma sangga jajar kekalih Kapyarsa swaranipun jae samudana budal bareng wan harus ngontara mangkat bang tak derek ya wan topil oi enjing bidal kumoro kapur beri guru bangsa arungi napyang watang alate tapi asa swaranipun jadi Sigra bala kang tumingal acampuh samya medali lir tatit
weleding godo danyanggung manguncang niting benjang sangaji mijil latinyo medali wus trusna surawilaga kaya buta sing wregil pasti jangga dendanyo mangambak boyo sampun kepareng satata minggah Udyana sang Suba Manggala sedakep sluku juga nutupi baban hawa sanga catur perkara kang ngarsa biningkas mung sajuga kang sinidikara jagat kang gumelar sinegem dadya samrica binubut bisa melok tanpa aling-aling kang aling wenganing rasa tumalawung keksi ning jroning kanta pramana candraning rapening sang pinahargya penganten sarimbit kaya jengkaring Sri Narendra nyuwun gungan dhateng Ibu Kanon Basuki Ibu prapta rejeki nyuwun rawuhipun ing pepanggungan Kridaning ati tan bisa mbedah utaning pasti budidayaning manungsa dhateng kuwawanduwa dhateng garise kang kawasa sampun dumugi wahyaning mangsa kala ing mangkih minangka toh jalining pawahan penganten sarimbit ananya Urina Widyastuti Den Bagus Mundari Siatmojo Bapak Mulyadi saking Laladan Boyolali kawuryan wis jinengkaraken dening pamong penganten kekalih Ibu Kanon Basuki dalasan Ibu Prapta Rejeki renggang gula kemepyur pulut pinargya penganten saribit anggenipun pareng jejengkaran balingan konco awet saking sih sutresnanipun penganten saribit nat kala samanten Suba Manggalaning lampah Ki Budi Lebdo Ambeksa saking Laladan Grobogan Purwodadi dasar nyo dateng ulah beksa nyundukaken kalian kawonten ingkang pinijing mangkih kadherekaken dening kang kepareng ngampil kendhaga busana kapengeranan anak Ayokna sigar jambe karo mantene putri meh padha sami sulistyanipun sangga jajar kekalih nyanipun Bagus Wahyu tuwin Bagus Dwi nakala samanten minangka dadya jejet wengkuning kanang kang kirap Sri Narawati patah sakembaran ingkang sampun pinaringan pusaka rina kuwi denggih laring badak kanan kiring minangka dadya talunggak lampah iliring risang pinahargya penganten sarimbit mangkih tancinarita lah punika candraning penganten kakung dalasan putri Bagus Mundari ngageman busana kejawen jangkep cakrik Surakarta Adiningrat makutha kencana ingkang binali diri sawo masih sumping sekar budak sinumpet sang sangan
praga bondo dawa ngiras lali wangingan parong ladang sabuk sutra diwonggo nyapit bungko kenton anggading garwa Kusumaya Rinang Widyastuti putra bapak Subebas kayan garwa putrane Prayagung Wina dateng kapa candane mencorong prabane kaya Ayu Rema Sumaring Hyang Pradonggapati candane pengantin putri detek pitek sawur sing dhuwur datan kedhuwurem awur sing cendhek mung padha wae pamungkina jenar hamung kriris palarapan nyela cendhane temung ing tawang netra bawang sebungkul alis galirit kaya tanggal 1 Recep wangemak ngembang bakung ireng meles kelado wilis sinandangan uga bokor mengkurep cunduk entu atata ganjil karman jamur kuping jonggo ulan-ulan pundak antara jeruk masta gedhewa gading driji mucuk tanjung dodo wijang payudara muya denta bangken alon mit pencet lenggang moyo-moyo tungkak bunder kaya dijangka tungkake pengantin putri garis lurus lir pinatut kala samanten sangat mojo pengantin Sarimbit sampun kepareng satun panjing griyane kang tinuju lukar busana kaprabon kang asuk kawaca kapiranan putri Domas menapa dening Kang Rama sami-sami nyarimbit rawuh ing kono aparing berkah ngestu dhateng kepareng nandhang kanugrahaning mangkih sang pinahargya pengantin Sarimbit sigek tandane pengantin putri alasan kakung anggenipun kepareng tedhak irat tawang laras Sri Narendra sampun kepareng satata rampung Monggo Yuk, Mas. lu ngiting asmara irama keroncong. Ku prasetya ning ati kadung tresno pring sliramu domo bagus raine dina lan waktu ngati katon bisa saya suwe saya ora karuan nadyan mung tansah anggendan aku sampai yen sliramu ra kelingan wong bagus pikir semaya wae aku tresno karo kowe dekane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal melayu yen durung nyati sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lungite asmara
kadung tresno ring sliramu duh wong bagus raeleng dino lan waktu ngati katana bisa ilang saya suwe saya ora karuan nadyan mung tansah anggendak aku sapa yen sliramu ra wong bagus tak ati-ati kepicir semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyaki sliramu ukuran tresno dudu padha nanging lungite asmara. Sampun monggo wes. Sepanduwun lumantar Mbak Nuning wonten lungiting asmara permintaan dari manajer Wahyu Video Syuting. Makasih. Sakala kalae sima ngangah-angah mongso jalmi sagalak-galake macan yen roh mongso kuwi ngangah-angah kudu dang di mongso-mongso kae. Nanti terekam. Nah. Wonten lawatae simo kabeh kewan padha wati nyata prawira yakti punjul papadane makhluk menang sawenang wanang hawit karsa aniji waji hawane rada sumo daharane jemedul bar daharan wedangan terus rokok-rokokan Mat ya Mas. ya nyenengke
Lah nek kanca-kanca kok mulih nampa amplopan teko omah terus ngatang-ngatang. Istirahat. Klenger mergone. Tanpa duga lumumpat ke cemplung jurang. Dadi wong ki nek tanpa duga ngangah-angah nuruti hangkara murka tundone bakal cilaka no. Oh ngono to Mas. Tibane apa iki Slendro? Sriuning. Sriuning ya. Kanca-kanca Mas ngadenan monggo Sriuning. Lala. Rin Dalam Kang Mas. gandeng awake dhewe tau pamono suguhan. Bapak-bapak monggo sing diparingi suguhan ditanggu sekeca mboten Pak. Oh. Tadi bapak-bapak nggone rasa saya sumbuk ki ya ben entuk energi ngono lho. Sekeca mboten Pak. Nah. Pripun? Oh terus dangdutke. Oh dangdut. Oh, Mas Ari. Separo garap cara dangdut Mas Ari. Didangdutke. Kayak pengendangnya ya kondang no. Pengendangnya? Pengendangnya kayak titelik SAG. SAG apa Mas? Sarjana alam gaib. Jadi tunggalnya bangsa lembut. Ayo, tutoke lan-lan. Bablas kira mau dangdut kanca-kanca. Hayo asik Rina ayo yeah.
wangsul Bapak Dalang monggo katur. Bapak sih mangke seneng lagi mawon. Sak sore. Nante
mangke wangsule diparingi bajing loncah. Ya wis manut bajing loncat jambu alas ndangdut sak kemenge. Weh cocok nyentengke. Yuk tutup sik nak. Sakar bisa. So. Ha lah. Oh ya. Lo. Mas Jedi Dalam Pak Ribut kula niku ngantek gombon karya banci kaya ngono kuwi aja. Enak ana kidul.
Ria. Matur datang penyanyi ibu Kanon Basuki menapa dene penyanyi ibu Prapto Rezeki satatanipun kepareng telas kirap menika monggo ibu temanten enggal Kajeng Karno saking Sasana Palenggan kepareng nyuwun pangestu dhateng Sang Hyang Para Rawuh Bapak Suwarjo ndhawuhna dhateng punggawaning kapanitian ingkang sapelu jangkep wonten ing Kutha Goro. Kondoripun para tamu kadherekaken kanthi ajawat asta. Penyanipun Ibu Kanon Basuki, penyanipun Ibu Prapto Rezeki. Wasesanipun wonten panjenengan Ibu monggo. Bajing loncat Jan Bajingnya kesel baribut. Hei, Iki pasti kaya nang alun-alun kidul sing kelonjang 3.000 niku ora gelem ya iki. wis ora apa-apa. Sang Hyang Para Rawuh kakung putri ingkang dat winanting suka bagya. Nggalak racak nggencah raos lan wekdal para rawuh. Janipun
para rawuh kakung putri Mudara Mulya enjaran punduripun para tamu pamangku dalem ngaturaken ageng panuwun tanpa pindhan sisan malih mugi tematen sarimbit pinaringono dirgaya suwa ayu ingkang kepareng mlayu samudraning Brayang Agung salajengipun kula dalasan panitia Bapak Suwarjo sandhanipun samudhanipun kirang ingreh lampah-lampahing tata cara upacara yanipun Bapak Suwarjo sandhan kalebet kula nyuwun bumi samudra kang asami punduripun nderekaken sugeng ngantos dumugi pepanggihan wonten ing papan sanes billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kasih buat Bu Sri Wahyuni Prias, Wahyu Widi Syuting, juga teman-teman dari Setia Kawan Sound System, makasih. Terminal
goleki. Masih bersama Pono kawan. Woyo woyo. Ah. Lali tenan. Konmu janji-janji disekseni lampu alun alun iki lali tenan tode karo aku iki stasiun terminal Gonku goleki. Tresnamu sing tak kudeni tak goleki terminus stasiun tak ubeni Woyo woyo. tresnamu sing tak kudeni. Kasih. Terima kasih. Kalau artis Mbak Nuning jangan beranjak dulu. Uni, Rina. Panduan saking Bapak Subebas setunggal lagu terakhir menika wonten solawat tombati. Oke, sekaligus menutup perjumpaan pada siang hari ini. Mohon maaf buat segenap warga di Juwangi, juga yang suka dangdut, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami kru kerabat kerja dari Ibu Wahyuni tentunya harus patuh terhadap segenap panitia. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ombo ati iku ana limang perkara kaping pisan maca Quran samanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping papat weten sira ingkang luwe kaping lima pikir wengi ingkang suwe sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya buat segenap warga di Juwangi. Kami doakan buat Bapak
Sumibas beserta ibu. Semoga selalu semangat sekolah limpahkan rahmat dan hidayahnya. Buat mempelai berdua, Mbak Rina dan Mas Mundari, semoga jadi keluarga yang bahagia, sakinah mawaddah warahmah. Rapat kerja dari Ibu Wahyuni Berias, video syuting, setia kawan, ponakawan, mohon pamit undur diri di hadapan semuanya. Selamat bicara, sampai jumpa di dalam waktu yang sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.